Bapak Didik Fajar Wilujeng Enjing Bapak Guru Sutiknom Belaban Kandat Kediri Mas Kopral Ponorogo ugi Mas Heri Gunung Kidul aku percaya bengi iki Jok Kluthuk pancen digdaya tenan dheke ulang tahun arepe dum-dum dhuwit yes muga-muga sing ning burimu diparingi sehat seger waras barokah ngono bose ben bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok tiba iki mah Agung Vino ya rawuh nggih bos kayak tertutup rapat sing rata lho Duk sing rata lho nanti gak rata tamblono santai wae aku nek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari lah nggih niku saking Agung Vino pokoke kula niku mesti rata ayo nyah awakmu kok mesti rata ngeten iki nyah weh oh kula niku termasuk mandate saking Agung Vino nyah kamu luar biasa aku dhewe iki dadi ayo kita khusus tembanggi kanggo Mas Parung Sari ya kaya ngapa janjane